Sugeng enjing bocah-bocah, sugeng enjing Bu. Nah, lagi kita bakal pelajari bab paling nih. Dibuka bunyi. Iringi pagi, angin berbisik, lembut di telinga. Waktunya bangkit, buka cerita. Selamat pagi, dunia berseri. Hari baru penuh harapan lagi. Oh iya nak, ibu badhe ngundang tamu persona. Benjing ibu mboten ngundang rame-rame. Nanging ibu nyepake jajaran ciri-cirian. Nah sesuk mboten enten pelajaran nggih. Kita ndonga lan dalan bareng-bareng nggih. Nggih, Bu. Mugi tansah sehat lan berkah. Mugi-mugi Gusti tansah paring pepadang dhateng panjenengan, Bu. Jo sisuk pesta dengan pasar. Oh, jadinya dimaem deh, Nduk. Tukaran. Selamat ya Bu Lati. Mas ya, mulai Nduk, tak tinggal di busek ya. Mau Bu Lati kok dulu. Sawangan ora penak nang aku. Mas, kok kowe dhewean wong liyane semule? Iya, koyo aneh Bu. Tadi isu karo aku. Aku ora ngerti salahku apa. Kowe temenan ora ngerti. Ora, aku mau biasa-biasa wae. Kerja tugas gue lagi waktu ketemu Bu Rati neng orang sekolah. Kan, orang Rati yang sakit. Lapor halu. Nah, orang aku biasa orang udah tak coba. Apa? Bisa aku. Nah, khusus ini enak terus ngerti tema orang alus nggih. Liyane mundeng karo mboten. Mudeng. Iki berarti ibu jelaske lho, kok duwe HP sih, Le? Didelok Le ibu jelaske. Ayo, balik ke materi nggih. Nah, tema iki yaiku gagasan utawa ide sing dadi undang-undang perkara cerita. Ya Allah, iki Ibrahim. Le. Apa Bu? Aduh. Guru nggak oleh, apean nggak oleh. Ampun ten Bu, apa ten mikir kebetulan nih. Kalian ki apik tenan. Oh, maaf. Niki punten. Kenapa Bu Rati oleh njaluk tulung nang batas mawon? Mau bagus itu tak jaluk tolong nak. Lagi jarine dhek kepenak wengking. Ya wes.
kan jadi tolong areki. Loh, Bu, niku bagas malah tentang film. Kula ningali dhewe. Ya Allah, tarik. Mas, saiki kowe ngrasa to kok sebab Burati koyo adem karo kowe. Alah, semua orang nyapa wae kok jadi penting. Penting orang kayak masalah, orang Natal. Mas, unggah-ungguh kuwi masa basi. Iku tanda yen kowe ngajeni wong sing semari ilmu. Yen orang ngajeni guru, berarti orang ngajeni ilmu dhewe. Kowe saiki ngrasa to rasane gak dipateni Burati. Kowe sing persis Burati rasane saben dina. Dheweke sabar. Ya Allah, aku hanya kebangetan. Yo, jadi bentar aja. Ngomong-ngomong kok akhir guys, aku promosi halus. Kau cuma muda, mengerti mau itu saya. Kau bener enak kecapean. Ya le, sejadinya udah aku boso iku. Soalnya tekan hati le. Nah awakmu ngajari guru, awakmu pasti gak ada ilmu. Aku seneng kowe ngakoni kesalahan. Kowe pengapura ya. Nah, saiki kowe wis ngerti. Sopan sandun kue, orang kue angel malah kue urip kue enteng. Unggah-ungguh kuwi warisan gas yen ilang sing rugi awake dhewe. Ibu, pulau yang udah munten, pulau bener enak tenati. Ya wis, aja di balen mana ya le.